Ya. Tolong. Tolong. Tulungi, Jo. Tolong. Mas. Tolong, tolong. Nyeblok, oh ayo. Kok nyeblok lho. Dagelan nek gur RT 1, RT 2, kok nek ana wong gropeyokan terus melok grudak-gruduk ngono kae. Iki ning kene delalae kok payu sih. Reuni, rene ning Salatiga iki reuni. Reoni. Ketemu Blurah, ketemu Mbak Tarmi barang. Sugeng dalu. Zaman aku lara lopo kuliah ki, Jo, aku seminggu pisan karo Mas Budi Utomo ning gereja Salib Putih kono kuwi mulang pedalangan. Nggih. Dadi oleh bayar sasi pisan tak go nyicil GL Max ki oleh ngono karo Pak Gideon Sutarwo zaman biyen zaman kuliah. Keluarga susah kok kondo-kondo. Go sejarah kok ya. Lah sejarah nek susah kaya aku ngene iki lho, Mas yo aku iki rekoso kan ora ana wong roh ngono lho. Oh iya ya. Tak tutupi nggo penyemangat sing nom-nom kuwi. Ngertine saiki sukses biyen apa? Wo. Saiki kowe ya sukses. Lah nggih nembe niki tetep rekoso ya Pak iki. Kok sukses apane? Sukses lalu tengok-tengok ning omah ngitungi montor. Oh iya ya. Angger sing bengi do kluyuran ngene iki sing muni sukses apa? Ya tetep ngene-ngene iki. Ya urung do sukses. Walah lah iki malah beruh utange. Angger bengi do ora ning omah do digawe apik-apik ra dinggoni. Oh iya. Ya memang tugasnya seniman. Iya betul. Orang ini kok orang ngerti Indonesia itu bagaimana. Matur nuwun dateng Disbud Par Kota Salatiga ya. Matur suwun. Nggih Bu Ika, Bu matur Ika. nuwun Pak Yayat sembah nuwun. Pak Yayat matur suwun, Bu Lurah, Pak Lurah sugeng dalu. Nggih. Lurah endi Pak kok akimen mantuk kabeh. Pokoke Bangune paring panglipur, Jo. kula manut tak iki. Nah, coba presindene. Nika Presiden Putri Dimas mungkin munggah mboten niku. Putri Dimas ngendi? Mbah Tarmi. Mbok lenggah wonten nginggil mau, Mbak. Oke. Kesel mengke miro Bu Lurah. Ning mriki awane adem mengke nek jumeneng kepoyoh. Tak tampilkan presiden sing kaya Mbak Tarmi ku. Sing pundi? Mbak Eni kuwi lho. Oh niku ta? Nggih, niki. Iya. Mbak Eni Wulandari saking Blora. Si manut Pak Igit wong niki gawane jenengan kok. Nggih, nggih. Kene Mbak Eni, jumeneng Mbak Eni nyusul maju lah nggih. Panas-panas mlaku orang gawa payung sandale diseret dramaane mlentung Surabaya Madiun Jakarta dan di rukun tetap merdeka. Sugeng dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbu yang jane. Nadyan tomong sak lagu ning ngemu pitutur Nggih. sing diarani merdeka lahir lan batin iki yen rukun karo keluarga, rukun karo tangga. Iki mau lagune penak to. Panas-panas mlaku ora gawa payung sandale diseret Dramaane mlentung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. rukun iki apa-apa wis beres. Tetap merdeka. Kepepete nek rukun karo tangga kekurangan apa-apa ya iso nyilih tanggane. Enjih. Nek ora rukun arep utang ya ora wani. Nggih to Pak kudu rukun dadi Kudu kepepet rukun. apa ae iki iso karo tanggane. Kaya awake dhewe iki ya tetep rukun, Mas. Ya rukun ora rukun kok ya Ora apor. rukun ora bakal disili jarit. Ya, nggih. Ono bintang tamu kok nyilih jarit iki lho. Sing mbok gawa ke omah iki apa? Iki mau lah aku ki ya sembuh. Iki senengamu iki ya kagungane bolo-bolo wis tak nggo ngono bae. Iki tak kira ki mau acarane reuni tril kok. Wis tril. Aku celononan lepis. Ana layang Mbak Eni. Nggih. Katur do meteng. Mas. Mateng. Ya kuwi plus ya kudu rada adoh. Lah ngono didoke. kuwi. Sok kalau mongso tak foto sik terus tak zoom ya. Jebul aku wis tuwa saiki. Mah tuwa. Alhamdulillah. ampun Katur sadar. dumateng Pak Dalang Sigit nyuwun lagon podang kuning. Wah. Wis tuwa ya ora gelem tengok-tengok. Mayang ayo ya. Gerajakan Banyuwangi.
kagem warga masyarakat Randu Ajer, kagem Pak Kadis, Pak Yayat, Zo Bu Lulu, Bu Ika, saking Pak Untung Sarjana Ekonomi DPRD Solo 3 sembah nuwun. Mengke sing kagem transit kala wau Pak Mantri Pak Haryanto menika nggih Pak Haryono request sing nganggo apa velocity grigis mau dipesen Pak Haryono Pak Mantri nggih. Wah, apal lho Pak Haryono lho. Penggemar Sigi Channel. Nggih, sinden-sinden nembe bedunduk mawon. Maju. Iya. Mundur. Pak Mantri kok ora disuntik emang. Podang kuning dibawani Mbak Eni. Oke. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club, penggemar Cakraningrat padha rawuh kabeh. CFC Yogyakarta, tepuk tangan. CFC Semarang, luar biasa. CFC Kendal. Ngelumpuk kabeh hebat. Nggih, heeh. CFC Bluro, ya rawuh. Sinten Bluro? Miyoto. Niku mboten ngrawuhi unyat nggih mbut Ya gawe. terayo bolo golek-golek iku kok ya. Gayane tuwek rabi meneh. Angger. Kene kowe gaul. Angger bacutan ora mulai wae kok terus ngene. Bunda wis Pak Pung. Piye Mas? Bunda wis Pak Pak Pung. Pung. Pak Pung. Tuwek muni Pak Pung. Iya, empun Bapak, empun Pak Pung iki ngantek klebes. Digandrung karo Mbak Eni yo gandrung jolang. Yo ala payu adoh-adoh yo iki ning cedhak yo iki. Ya aku tak golek tunggal. Donya iku liyane sing ora kaya tewel ki ana ta ora. Ana niki ya si Ya wis. nikmati le Mas. Iya iya. Ya apa milih ke Mbak Tarmi ke kembaranku lho Mas. Kowe nek dandan jebles Mbak Eni. Jejer loro wis kaya Kaya anu jambe sinigar. Jambe sinigar tewel kesigar iku yo. Nadyan Asmaradana. Iki sing rawuh seniman-seniwati akeh do nyamar. Oh, nyamar. Lho. Do nyaman. Hati-hati aja jereng wirang. Ora. Suaramu diapik-apikke. Ben payu neh ning gone kantor polisi. Pak Giar rawuh. Weh ya to. Hebat. Yo suaramu diapik-apikke. Nadyan. Kok malah jegok. Sini-sini wong muni aja umbar wirang kok malah deme iki sing manis Mas yo. Mas yo wong ngene lah iki. Dem kok ngene tok iku apa iki? Yo gen manis. Ya ora lega to. Yo ngono Mbak. Lah mbuh. Ngene kok mbok jak anggere wis suwe ra ngemiki ngene iki lho suarane. Yo. Nadyan wujud temung peksi. Iya, mesrane. Nggih. Lah padha ning parane ra ndi sapa-sapa ya kudu gemati. Oh iya. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki badhe mbuak batang, Mas. Sing mesrane iki lho badhe shopping ngono ya iso. Ketok moto nek jenenge gandrungan kok batang. Lah piye lho? Yo niki badhe blonjo Mas rak genok batang. Sampean pengen dimanis-manis, ki Iso. pengen diapik-apik. Nah. Lah aku mbok darani apa tewel mau apa ya genah ngono kuwi. Lah ke omah lho wis dandan ket nang nggone transit le dandan wis tak pik-pikke kok mbok darani koyo tewel. Tewel iki ngemu filosofi. Apa tewel kok filosofine apa? Jobone iki senadyan to berduri jerone alus. Lah sing menku sing paling suwenengi nyamplung nggon betone kuwi aku. Kuwi. Dadi betone iki mau. Betone iki apik. Dadi nek ana Pak Sikit takok ndak pundi Mbak ini badhe blonjo shopping ngono. Shopping. Batang. Sing apik ngono. Anu, pacarane sing genah aja kaya wong ngemis kawanan ngono Iya, wae. mending. Nah. Ah, ben dikira saringgit. Mau kapake Jo? Yo jere pacar. Ngopo? Kupingku mbok emut. Kowe iki aja sembrono lho. Iki ora ngemut. Lah, Yo piye? Apa? ben mesra ngono tapi kok untuku turahi dadi rono sik.
Mula iki ya nek nyambut gawe iku untune aja oleh slonjor ngono kuwi to. Lho wong jenenge wong duwene ya iki milih ndi untu ambek ora. Ya wis ngene. Kita kok ora pati cocok karo Mbak Ima ngene dikancani Mas. Niki Mbak Ima saka Rembang. Lah iki tulisane bulurah iki. Pilihan. Ngene lho Pak, semaputo dadi sadar. Nyapa lho. Iki pilihan terus madhep rono ae lho. Lho aku ya wong apik pilihane kok ya kene Mbak. Iso kene. Ya, Alemane. Ya. Tolong. Tulungi, Jo. Tolong. Mas. Tolong, tolong. Nyeblok. Oh ayo. Kok suka nyeblok lho. Mbok ya aku iki ben penak uripku penak sithik anger kene menang dhuwur kowe mengisor ono kemayune iku lho. Kene. Balah anger bacutan ngene iki mesti. Ranggawa minyak ampek ora karuan. Coba sing nembang selanjutnya Mbak Ima. Mbak Ima. Ya iki Piye? rada semangat Pak Igit. Apa padha legane milih Ima apa milih Mbak Eni? Lah Pak Igit lah masih listrik mati kabeh ya padang niki to Pak Igit. Kok ngono lho. Iki lho pilihan Pak Pak. Pilihan saiki ngono, ndek iki wis bubuk bareng-bareng koyo ngono lho. Ngono mainmu, Jo. Iya, Mas. Jaman janjine arep bobok karo aku kok wis bobok karo Mbak Eni sik. Bubuk karo Eni wong Eni ning kamar aku ning gone kamar mandi kok, Dik. Ora awor. Sampeyan tiguwak ning Ora kamar awor mandi. wis tak ancam kok isuk mesti rene aku. Penak ning kamar mandi ambek ning kamar wong. Lho ngrangkul Ima iso demese ngene ngrangkul iki kaya ning nguri montor bok kok Pak Igit. Aku mbok padake motor blok ngono ya. Ora maksudnya montor bok iki ya apik lho. Nggo angkutan. Lebih wis. Seneng. Angel so. Ngene iki lho kok mbok kon setia piye? Cangkeme diobok-obok mendina. Lah senengane yo ngono ndek wingi lho janjimu sehidup semati karo aku. Sehidup semati ku yo biyen nek saiki yo mati yo dhewe kono. Jo, tulungi Jo. Jo. Cek setrum sing paling gedhe ndi Mas tak patenane sisane. Lah kok terus tegel. Jo. Wis bar dikeroyok tukang becak ora kapok. Wis kene lho nek ape nelek kene lho. Kok iso mbok rasa purian. Sing gemati karo Mbak Eni yo gemati karo Mbak Ima yo gemati. Senengane beda kasih kok. Halus manis nang asam. Terus Lek iki lho ono demenan, Lek. Nek karo Mbak Ima iki lho ngrangkul ngene lho. luwes. Luwes. Nek coba karo Mbak Eni. Kok iki anggap Medelan satu swidak lho. Wong ya aja iki mono ya kanca ya dulur ora sahiri. Lha tapi sampean lho radil lho, Mas. Adil piye? Radil lho kono lek karo Ima ya halus-halus karo aku mbok nyeki terus. Wis to ya wis. Mas Sam lho, aku padha wong wedok ya, Mas. Iya. Yo sakit hatiku. Iku senengane petinggi iki lho kene ya. ati kok ning ngisor, ati iki ning dhuwur Mbak Eni. Kok ati kok rene kono ku wis ana jatahe dhewe rene. Ini ora bareng. Wong mbok sing kaya Ima sedep ngene kuwi ora mangan Lho aku kurang sedep piye lho, aku lek mlaku yo demese kok ngene kok. Up. Sik, coba nek Mbak Ima kan lakune penak, coba piye, Mas? Coba Cik Ima. Mas. Oh. Lah, ngene iki. Mbak Eni piye mlakune piye? Aku kurang demes piye? Wes. Bub, wes. Mari nun sewu Pak iki wis angger wong nganggo, dadi bentuke ngene iki. Angger Mbak Eni mlaku ngono kok sing nyelentem senenge ra karuan. Terus bayangi bakul jajan. Kok mengenang masa lalu. Sapa Deran? Ya. Deran iki? Seneng. Deran ingin. Alah malah tawa. Tawa-tawa ndelok sing ndek dhuwit lho iku wong biasa mbok tawani. Sugihmu kabeh. Mbak Eni iki mesti kleru terus. Boh,
utawa iku ndeleng-ndeleng didelok sing terahe ku rada dhuwurmu. Lah iki radio esok mati batune entek mbok tawani. Sugihmu lho kapan? Ayo Mbak Imam. Nah. Cocok. Request Pak Untung iki pancen yo pas. Rasane piyatimu? Seneng banget. Yo awas lo cantol untu Cantol untu kok. Wes e. Kuwi Mary Jo Mbak Eni. Genti mangku Mbak Eni genti. Pangku karo nembang. Aku mangku. Wis kelangan 100 saya anggere gak mangku aku. Rasa Kene lho Mas. Wasalu. Aku yo pengen no. Pangku Jo. Aku pengen bokang. Kalau diran. Nonano. Yo ngalah. Goleki Bayi. si podang Kuat ya, Mas. Jenar. Yo jebule kaya penak. Yo penak wong dengkulku mblusuk kok ora penak. Kok jerumen nanti iso diblusuki dengkul. Layak kok kene krungu mak mblep. Ah nggih wong sing kene ku lenggah iso maplek, kene kok mblek ngono kuwi ya. Oh yo. Yo kena beda. Yo ora beda, ayune padha. Ben adil sing nembang kowe jo ben ngetok ngerti dagelan ya iso bawa Asmaradana barang. Aku bagian kadang-kadang nek acara ngene iki bagian pembukaan acara maca Quran lho. Titingane Pak Fit. Supaya rada budhek dagelan iki. Nanung Ibu bunga ing atiku. Ya Allah. Iso nyuara apik jebule ya apa gemes aku masyaallah. Apik. Ini ngene sak. Saramu apik lho Mas. Apik. Gemes aku. Nek gemes apane to? Lambemu. Nek gemes yo gawa mantuk. Entuk tak go mulih. Iso. Tenan. Tenan nek wis mbok go mulih piye apa? Tanggo ngeruk letong. lah kok iso ngono. Lambene kaya sekop lho, Pak. Kok genting nggonku kan nggone Mbak Eni. Kok nek iki lho apik, nek gawa mantuk dienggo apa iki apik. Iki ngono. Nggo apa, Dik? Wong lambe kene nggo nguwak letong, endi mo raine? Rai iki ning dhuwur ora kok rai kok ning isor. Kene iki yo rai kok Pak. Rai apa? Rai lok. Edan. Nyanding bisa dadi Ngene lho, gentenan manukku mok sitok lho. Wong edan tak plintek lambemu. ana apa to Pak kok geger iki ngono. Wis sama santai, wong aku iki kalah rai menang nasib kok. Nek sampean pemelu ayo iki 500-an gawa. Kowe iki kurang ajar. Lho nek Wong aku iki dadi dalang mbayari Mbak Imam, Mbak Eni. Aku ora tau demek-demek. Lho kowe iki kok ora mbayari mangku demek ngrangkul. Lho dalang niku budale pawulang, ning aja ngantek duwe rasa iri. Nek sinden iki jatahe dagelan, dalang wis duwe jatah dhewe. Lho, lah jatahku apa? Gedebok. Monggo Mulus lho, Pak. Mulus. Putih. Putih. Mulus ya iki. Nggonmu ireng ya. iki malah sewengi jatahe kuwi malah sewengi ya Mas. Nah iya, kentut gedang kae nek gedhe larang entu teni sing ngenyang sapa. Iya. Kadinya. Dienteke. Nano Mbak Ima. Nyanding bisa dadi tombo Cobi Podang Kuning karya Pak Darno Ngawi. Oh, iki karyane Pak Darno Ngawi. Nek ngerti penciptane disebutke no, bentuk sebuah penghargaan terhadap pengkaryane beliaunya. Iya, digarap tayub mergo Pak
Kadis moyo paring dawuh kene nggon tayub. Oh, nggih ta, mriki. Ditata kareben guyub. Amin. Oh, filosofine tayub ditata kareben guyub. Coba iki sak omah tak jak kabeh aja iki mon iki. Oh, nggih, karuan ben ora sisah adang. Kowe omah jak kabeh. Buka saka Bonang. Iya. Kunjuk kanca-kanca CFC Jogja, CFC Semarang lengkap kabeh yo, Mas. Gubuk asmara berdadat suntikan kulute bendo
Matur nuwun Mbak Eni, Mbak Ima. Wis Sami-sami. kaya Bugiantini karo Tan kan. Heeh, iya. Iya, kuwi mau Mbak Eni, Mbak Ima, Mbak Ima. podang kuning Cik. request saking Pak Untung menika DPRD Solo 3. Nggih. Untung podang kuning monggo liyane sing gak apal ngono. Nggih. Iki ganti pinangkani request saking Bapak Mantri Pak Haryono. Pak Haryono. Nggih. Napa nika Pak Igit? Oh, gerigis. Wow. Sing nembang Mbak Yosi Dian Pratiwi sing wah sing wis daleme wis direpoti nggo kanca-kanca nggo salim. Heeh. Mbak Yosi. Daleme sing saka Blitar, Jawa Timur. Ya jumeneng no. Blitar kutha cilik kang kawentar. Dadi pani gunung kelut sing ayomi. Kita jaman jaman tegepar. Batabruk sing dipimpin Supriyadi. Kita nyimpen amune sanata. Majapahit ana candi penataran. Kita nyimpen layone Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbo. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau mau dandan saking dalem nggih. Nggih, saking griya. Pinten menit saking mriki? Ya, sekitar 30-an menit lah, dekat. nggih. Jak omah gak layak ora Nggih, yo. Mbak Jak Yosi. omah. Nggih. Kanca-kanca seniman seniwati sami rawuh. Nggih. Sinten mawon Mbak Yosi? Niki wonten Pak Giar mau ning Jawa mau Oh, Pak WA. Giar. Nggih, Pak Surito. Oh, Mas Rito. Semuanya, Bu Giar Darmi. Ting mriko Terus niki Mustiko Laras anak-anak juga datang. Mustika Laras. Nggih. Weh. Nggih. Iya iya. Iki kadang-kadang paguyuban padha rasa ya rawuh. Iya, Aswane betul. Mbah Sarjono gitu, Betul Mbak. sekali. Nggih. Komplit. Lah iya. Iki wah Mustika Laras. Nggih, niku teng mriku. Elok luar biasa. Mula tabuhane sing hati-hati, Cok, hati-hati. Ah, Wo kae Mbak Giar nganggo peci merah nika. Oh, ketok. Heeh, Oh, ketok. lah iya, Nah, kok di niku situ ternyata. Aku ora pangling brengose. Kowe angger Wijaya Laras, kowe angger Bulurah. Sak sindene mbiyen iki aku wis ngamati Pak Joko Edan iki cilikan ku nonton. Muar-muang budal panggung sindene diwenehi kertas selembar-selembar. Iya. Menika maya wonten pundi Bulurah? Menika wonten Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Gunti jajere neh. Kuwi elok tenan limbukan gara-gara paling gayeng ora ono sing ngalahke Wijaya Nggih, Laras. zaman Kuwi semonten pancen niku pancen hebat tenan. spektakuler sekali. Spektakuler, Nggih. terkonsep tenanan. Iya, betul. Wah, mbak lagune mung ela-elo kuwi bayo gak sing zaman. oh jaman biyen urung ana grigis ya Pak Igit. Gong. Angger caping gunung ya kempling sing orjen mi dung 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 dung. Mi sowa capek mi dung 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 dung. Dung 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 dung. Nganggo kendang. Timine demlendung ya Pak Igit. Griges Mbak Yosi. Oke, siap Ya. Pak. Ning dibawani sik no. Oh, nganggo bawa. Enek to bawa gering. Ana. Raketan sithik ana, dek pocong, dek apa ki ana. Dibawani. Griges itu menceritakan apa? Lagu Banyuwangi ini menceritakan tentang Menceritakan tentang orang yang kehilangan kekasih, begitu. Oh. Menangis setiap hari, seperti itulah. Etok-etoke kowe kelangan julang ngono ya. Ya. Upama julang dadi bojomu ngono piye ya? Cocok ya? Astagfirullahaladzim. Ya ndak apa-apa, meskipun gimana pun juga wong jenenge jodoh ki awak dhewe ya ora roh ya Mas Julang ya. Sampean mesti bahagia lah untuk aku. Wong jenenge aku spek bidadari ya toh. Cantiknya Indonesia, Kayak eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Ya, Jodoh. sampean ketemu aku ya ampun bahagia donya akhirat. Ora bakal kekurangan, ora Iku kan bakal kesusahan. Aku lo sembarang iso golek duit Awal. iso. Aku mangan dhewe ya. Alah, suralah ra dibucur apa-apa. Timbang kowe nek dadi bojone Yosi mesti cepet mudar. Lah ora cepet modar batine mesti kegerus to Pak Igit. Ah model ngene iki nape dijak malam Jumat piye? Gremeng ngene iki ra 12 malam Senin. Lah lagi dijawe le jejeg raine. Coba dibawani. Apa ini bawanya ya? Allah? Pocong ya ora apa-apa. Nek kepengin dawa Yasin.
Yasin macake kowe ngono. Kowe piye? Ayo nek menawa dicicil. Katresnanku. Katresnanku Kang Wusirna ing Pandulu. Kehilangan to iki mau ceritane. Iya betul. Kang Wus serana ing Pandulu. Suarane apik, Sa. Suarane apik, wonge ayu. Terus Gone wong. Kene lek nggone wong. Nah, mbiyen ape tak nggo dhewe. Lho jare tekmu Bu Eni. Iya, arep milik liyane. Kae KPKP kok milikne. Ya 4 sehat 5 sempurna nek kae 4 sehat ora pati. lha kuwi apa wani karo sing rebab kok arep karo Mbak. Ya garwane Mbak Yusi sing rebab. Sing ndi ta? Bojomu melu ta? Melu lah. Iku. Mripate ditutupi bathok siji kae. Kuwi. Eh, iki bangga karo aku. Iya, ganteng bojo mek ya. Iya. Wengi kelawan Rino. Wengi kelawan Rino. Rinujit sakjroning ati ngono ya, sing tiba Rinujit sajroning ati. Katresnanku lagu grigis kanggo sira. Wah, iya. Katresnanku lagu grigis kanggo sira. Iki Banyuwangi. Banyuwangi, heeh. Ben ketok Banyuwangi ini sen-sen balungan kaya sing awal kae. Nek sing ndek iki ora penak. Sendiri, Pak? Sendiri. Sendiri no iki. Kowe ning kene tukang rumah, apa dikancani Mbak Tarmi kan ya ora. Jadi kamu itu bergaya ben full seorang Yosidian Pratiwi ben ketok. Sopo ngerti kok ana londo seneng wis digawa mrono. Nggih apa? Tanggapan masa kon ngechat niku. Aja pisan-pisan kenal karo londo. Sing gender kuwi lho. Pundi to? Malah ndak dina londo dibantingi terus gething kuwi. Oh niku berarti Aku tak lokne mbok leren to Pak Pit perjuangan.